Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Kadeni Ismois. Bermek daging, guys. Untuk kupon alhamdulillah, guys. Ning kene iki satu rumah untuk satu pemirsa. Lah iki mau saya tak dono. Iki mau wis dialu-alu mbek langgar Rondotul apa, Mak? Iya, Rondotul. Rondotul di kongkon anu sing jatahe ning gone Mak Demis kon lho pemirsa yo. Wong beli sapi akeh, ya, pirah mak sapi nih mak? Loro. Dua. Arifin karo Mak Damis. Iki guys, iki sing tuk konggone langgar sing musola kene musolane dhewe. Musola Lestari. Musola Lestari. Sik, iki konggone musola Lestari. Nah, satu rumah satu. Bakem kan melok cecel. Iki konggone Mak Damis mang sing teparani. Siki dikei Mbah Kem. Are Mbah Kem, Mbah Kem kan wong cecel kan oleh bagian nunggu maknya di imboi karo sing cecel. Terus iki daging kambing, guys. Panggone musolane Mbah Ju Anur. Musola ya? Anur ya. Anur. Aku tak delok gone baru. Ba- Isma untuk sapira. Endak-endak iki musola, musola kabeh iki dadi oleh dibagi kabeh. Oleh tiga, Mak yo. Tiga yo. Ya sing tak masak mak emang kan untuk panggone Mas Wawan diingi. Kuah tepu, bengkel. Wis. Nang masak. Nganu kebanjiran daging. Iki lho sing ape tak masak, aku cek duwe mak gampang kok. Nek wedhus iki mungkin ae make ora melok mangan. Nah, ya wis. Aku tak masak-masak. Tak ngeripi yo daginge baru. Tak deloke guys ya, untuk podo aku pora. Wis dimasak apa ae, guys? Kepo, guys, aku, guys. Pancen Mbak Deni sontol loyo ya. Sodron ya sontol loyo. Jadi ora patut contoh. Mbah, baru. Dagingnya mbok masak apa? Dagingnya mbok masak apa? Apa iso? Balang tuk iki, Mbah. Pengen review dagingnya Mbahku. 3 cm. Oh, 3 cm. Tak kok kasih Isma. Oh, berarti masak apa, guys? Alas matang lu wes. Kok krai bareng? Piro, Mek? Lah iki tuh esuk aja. Mau jaga ana katok daging. Dadak ki mau alhamdulillah kebanjiran daging ya, Mbah ya. Entuk telu kene. Telu ae yo. Terus sama sak dah, Mang. Iya, kono gak enak, Mbah. Wis. Yo mak aku yo tak nyang. Yo iki ngeri-ngeri. Njaluk anak ta pira wae. Yo, Mbah, iki mau kok apa? Lah, digowo 1 kilo aku ngono. Nah, aku urung tak masak kabeh Mbah, asem-asem ndik iki kae. Sate pitung konten Mbah Di. Yo, engko dadi sate. Aku engko Mbah ngenteni asem-asem kuntek. Yo, wis dadi asem-asem. Nun. Yo. Hey, guys. Tak nganu. Pot wong merah padha kebanjiran daging. Kebanjiran daging, guys, kalau tak mek ape dingin. Di dagingnya mtuh no pemirsa. Duh, masa kuwi tok? Kan tuh ini tiga. Ya, ini kulkas, guys. Bodoh, guys. Bodoh. Langsung, udah bodoh galung. Kue gendam, Mek. Ya, bisa. Gampang kok. Maknya ya, petak kayak gitu. Nah, dia mau gentenan, guys. Nggak ngentek no, Mbak Riku. Gimana aku untuk berungkalan ini apa, Mbak? Awe, Mbak, no. Gimana kayak isu. Tak teteli, gue manden. Oh, iya, iya. Kayak balungan gede. Malah sedep, Mbak, sini. Ayo. Nggak balungan ini. Asem-asem, guys, yang nayo, yo. Iya. Oh, aku rencana apa nyate, Mbak Isma, dia harus podo asem-asem, kok siapa sih, Mam? Sesu-sesu, deh. Kayak tak kayak kulkas, Mbak, lo ngomong kulkas, kayak kulkas, sih. Iya, ini udah dipatahin, Nek, meduk. Siap. Kape ngoten nek sapa? Sik, review daging dhisik. Lagi kebanjiran daging. Gak tahu lho, Mbak, kowe tahu, Mbak? Ning kene sampai urip pirang tahun lagi iki ya untuk daging akeh. Iya, lagi iki dhisik. Iki wae emake dhisik. Dono dhisik, guys, ning dhuwur. Iki wedhus. Heeh, kanggone sapa sih? Kanggone Mbah Ju. Mbah Ju Jilan. Terima kasih, Mbah Ju Jilan. Sate. Ya. Nek wedhus iki. Terus konggone Mak Damis. Mak Damis. Sendang gede. Sendang kok sendang gede sih? Sendang kelompok. Iya. Terus iki Mbah Haji. Mbah Haji. Walah. Ini kita balungane ndas mango. Tak dadali kan. Nah. Ana apa den koyo kulit ini kuwi. Oh iya, heeh. Weman. Iya. Mbah balungan ndas. Tak openi iki wae mak e dicet nang kene.
toto kening ini. Ditoto. Ki urungne randu. Lah. Iku randu kening. Cuweneng ya Mbak ya nek bodho ngene iki ya. Men awet kok. Jonku yo yo Mbak. Ora nemu masak-masak kok. Kowe. Aku dikei Mbah kan ndek mau yo yo tak. Mbah bodho kok nemokne. Dikei Mbah. Heeh. Sumu nek galung gedhi ngene. Nganggo ku lho. Godhong telu. Anu, is nganggo gedhe. Heh, opo iki? Sik anek sumune ngene. Pendem sumune. Nek Mang aku jumbul bareng ngono kuwi ambek ribu Mang. Nganggo ku kok ilang kabeh. Lah Dik Mas pegawa? Sing kanggonku. Weh, si Cok. Enam pintu gue nih mak, emang nggak tengok pola, kurung balik. Ya, itu nih. Kayak emak nih ya BM. Balik di, bu balik nana semasemku. Nanti dia. Oh, i guys, tadi ya semasem, mau apa ya semasem guys? Icipi aja. Biar apa sih enak, mbak? Untuk icipi. Untuk cocok-cocok mbak. Oke mak. Bandungan. Malah enak mbak. Kutak-kutak nih. Untuk anu, Mbak. Banjiran iwak. Banjiran iwak, guys. Dia Pak No bingung, gila habis gak iso masak aku. Kayak urung ning randu ala kebayani. Cie. Semangat aja koklok arek-arek bojoku. Kemana pe opo? Ya mripiu dagingnya wong-wong kuwi. Dek padha entuk akeh-akeh, guys. Mbah kem mau mbok review. Iya. Mbah kem ning dirane suarane nang omah. Iya. Kalau wong e bareng mang meceli mbok opo. Lah dadi panitia cange. Mbah kem entuk akeh paling. Sampai dibagi-bagi ke mang dirane tiga ya. Tiga iya aku. Masak aku dhewe aku gak penak. Aku tiga i daging. Amarga ora iso. Anu nih balung, sing isor, menawa nek Riko nang omah. Yo. Wis Riko sing tiga i. Aku kan wong e anu, Mbak. Kan ngono ku lho, babat apa poke mau aku. Wis ngono. Wis oke. Malah picik, wis sak wajan, guys. Sing kok karo ku. Ku lambene nyumurno. Kok kalau sak ya? Iki wis mateng ki kalau mek teko jaga Jakarta. Kok aku tak mek aku tapi duwe, Mbak. Mek saking. Apa engko weterno pisan ae? Nggon tambah durasi. Padha dadi kene entuk nganu Mbak ya, entuk telu ya, Mbak. Dewek. Alah, aku mung karo nek mbahnya bebake dadi panitia. Dadi panitia. Nek makmu mekono ya, Mbak. Iki laos. Seneng. Iki ya, Den. Ben, nek anak laose malah sedep. Panas. Dewe kurang terang. Gak lah kok. Aku lho duwe jangan ini iki kok ditambahi ae. Ya, tapi kan gak masakanku. Dewe-dewe. Siap. Gak leren aku. Apa tak jak nyate wis padha mateng, guys. Piye mau? Sesuk ae yo. Aduh, dikeki. Yo asem-asem iki. Ya wis padha. Masakan nem mbek masakane anu dewe-dewe. Walah kek tambah darah, Pak yo. Ya asem-asem kayak asem-asem. Nah, kabeh sebab asem-asem. Iya, ya soalnya asem-asem yo. Duh. Rusek iki tak gak ora rusek. Mangkok kolak. Kolak iki ada iwak. Wis. Di esok aku wis bar. Saiki ketemu Mbak Isma. Sopone? Iya. Mbak Kem masak dhewe. Mbak Kem ngopo yo? Liyane iki. Sing seger iki kok. Seger asem-asem. Liyane asem. Ora ngentakno ragat. Yo, Mbak. Gak ngentek na raget. Asem-asem. Aku mung jadi saide kene bokae lah. Ben iki kan masakanku. Panas. Iki ada mangkok nek Pak. Jalane. Ngerembugatannya, malah ini dikei bandungan banong. Kok terbentuk? Bahkan, kalau mau ngeluh panitia kok. Udah, aku ini dikei kok. Dikei kan loh, cek mengok-mengok. Namun sesu, apa tak? Anu. Lapis. Lapis sih biar caranya?
Iki bumbu gluben lho. Gluben iki lho, Dok. Wis matur suwun ya. Mak dadi lebokno mak nek bosok, Mak. Iya, kek kulkas wae mung tak kulkas. Yo nek bosoke ora yo lagek. Lho, Mbak tak dono. Sampai ngadang wae. Kuwi anu, ayo. Masa iki kanggone daging nganggo menyok ya anu. Kan aku tak rempah. Iki wedhus tak ingkrana mak kan gak mami iki, Mbak. Terus iki iki kanggone Mbah Kaji, kanggone nggone Mak Dames iki timboi daging. Kok pengen kok daging to. Nah aku mau sumu. Yo senengane iki. Soale Mbak Isma senengane balung. Balung, roh. Nah aku keluarga kene senengane daging. Moh etet-etet. Aku mau ambek riku eh. Yo lek. Eh termasuk sediluk lho ya iki wis ndum ya. Yo cepet yo. Sing wis aku makasih, Mbak. Mbak sapa? Sing nah, anake. Lagi iki Desa Merah banjiran. Anu alhamdulillah banyak yang berkorban ya, Mbak ya. Korban kok berkorban. Sapi. Iya. Oke. Oke, do gak mangan? Eh, sak mangan. Apa ke? Oh alah lah iya. Nanti. Pe, men anu Yan. Mau wis tak pateni. Hah, wis. Mbok masak apa Yan? Anu nem Yan. Ewak mbok masak apa? Eh, mangan asem-asem. Wis digoreng. Dene senengane keluargane digoreng. Dikecapi niku lho. Asem-asem Yan. Keluargane kono padha digoreng, diasem lho, kecapi tak tak tumbar niku lho. Tumbar dikecap. Heeh, senengane wonge. Nek bloke kene senengane. Tak terus malah nyeliti malah. Nek senengane dhewe diasem-asem. Heeh. Liyane kuwi apa? Jangan. Walah sesuk iki pasare sepi iki. Yo, cek prei. Prei, guys. Prei wis, Mbak. Tutup, Mbak. Ya ceritakno alhamdulillah. Gedol kok. Matur nuwun yo kanggo sing wis korban-korban kuwi. Dadene mbek sing tiga iki. Rata yo, Mbak yo iki kali iki. Korban apa kowe? Korban perasaan. Korban janji manismu. Yo, mangan, Mbak. Ambune ngene iki ilang. Kayak kau pergi apa lu ngoh? Oh ya mas. Nera, mas Fian. Kita merdeka yang ngetek deh. Oh nai, nanti kok gampang. Aku orang mobil. Mas kubiri kita ini tak akeh ya, mas apa ini? Yo mak, kita likit. Nganu untuk akeh yo. Biasanya. Kok kok sak elo. Iya. Yo. Wes, Mbak nentu ta. Tambah lancar, diberi sehat, panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.